Sekali lagi bersama Duroko Bali Reji. Ada Dek Vita. Dalam baterai. Keperangan loh ini. Keperangan. Keperangan jroning hatiku. Mandek Pak Tres. Aku jangan gumun loh. Kawet sore ya kayak wong balapan loh. Ya sekali-kali tekono mbak-mbak ki ngelak wegak ngono lho. Sama padha ngelak apa ndak, Mbak? Ngelak. Jaluk apa? Pop es. Nyono apa? Pop es sama jus jambu. Es krim. Mbak. Nyono apa? Mbak Gambu. Nyono apa? Nyono apa? Sing jaran jaluk es krim lho. Nyono apa? Nyono es teh. Jaluk es teh. Ya, iki tolong dikaro diombeni ya Mas. Jok ini karo diombeni. Heeh. Ya, dibacutke Dek Vita. Nggih. Sakniki, Pak. Sesuk mbek. Saka sarate kamu yen rasela sajroning batinku rambut pangrai ana tresna sajroning atiku. Ditata dhisik.
Ditoto. ditoto Goyangane sik ditoto. ambekane. Ya. Ya bar iki Pargo ya. Bar iki Pargo. Pargoe madhep ngidul. Pargo apa? P apa? Gitu.